Rapi. Iya. Asik malam ini balik ning habi. Kita malah kini mau perjakat Cin. Ih, maaf baik. Mame Karin. Oh, Mame Karin. Aja pura-pura betul mau Mame Karin. Wani demeni, beli wani megang. Beli wani ninggal sing bos Tommy terima Kang Mas Mame Faiz nok Mame Faiz ana ning endi sing duwe emboke bocah sing duwe emboke bocah iya Mame Faiz lulungan obat dikuat iya. Aja ngimpi sirah emboke bocah jenok emboke bocah emok yati emok yati tapi wedi ning rapi cinta terhalang syarat wanita meni beli wani makan sampai yang tegang gawa cinta syarat cici emboke bocah emboke bocah ditunggu transfer pulsa ya di or dibagi-bagi goya kangge emboke bocah ayo sama bos manuk mamae bos manuk mamae kalipa bos manuk mamae kalipa bos manuk bos manuk jadi siji ayah kalipang nangi saretek siji yen kang mas bener demen rabi tua pegaten kamu mimin nok kacret mimin nok kacret nok kacret singan yang Taiwan bos Taiwan longa ninggalin nara mamai Dennis aduh sayang ya bos manuk
Bos Manuk, terima kasih. Iya.